Guna Yo, mumbul Mbak. Iya. Iya. Piye lho wis disemangati kok. Pisan kas yo. Jangan kas yo. Siji. Yo. Wes Ben. Ben ora ana banci lempoh. Kapokmu kapan ki jarikmu suwek. Wong wedok kok nganggo gitimen lho dadi geguyu ki. Tapi ki dikandani. Kok yo pandangane ki yang lain ora pandangan ning kene. Abang yo weruh kok ya. Bu Prasiwi, halah kok koyo nang omah ngono. Rumah sakit munggah iki.